Weh, Nyapa? kowe nyapa jane? Gak ngerti aku genah melitor ini toh. Duwe lemari murah apa ora kowe? Duwe. Kene tak sepino lemari sing murah. Gitu. Sak paket oleh loro regane 3.200.000. Sing pertama oleh iki. Gitu. Lemari pintu 3 mendingi kayak ngene iki lho. Iki bane apa iki bane? Kayu jati masa kayu telo kayak ngene. Oh, masuk. Oh, yo. Nah, sing keloro engko oleh ngene iki, dua pintu ngene iki. Lah semisal kok motive padha kaya kuwi yo enek ngene iki nomor 9 iki. Oke. Padha-padha kombinasi. Nah, kuis pengiriman sak luruh wilayah Jawa Timur, Jawa Tengah wis gratis ongkir. Gratis ongkir. Iya no, pembayaran kok COD. Barang tidak sesuai duduk kayu jati, iso di cancel. Nah, cara pemesanan langsung di bio profil di situ nomor WA nih Mas Ugi langsung aja di WA. Wes ngono ae langsung. Oke, siap.